Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh penispuh, para bunyai sedaya kang muliaken, para bapak ibu, para jamaah sedaya kang hormati. Pertama monggo kula sedaya muji syukur datang rasa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ki salam mugi tetap kunjuk datang junjungan kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah monggo terusaken pengajian kita 89 ya. Bismillahirrahmanirrahim. 6 8 9. Nggih. 88. Nggih, kalau baleni paling isar. Fangdur mongko ningalono sira al-ana ing dalam wektu saiki fi siyari haulail a'immati ing dalam pira-pira tindak lampahe mengkono-mengkono pira-pira imam. Asala sati kang telu. Wa ta'ammalan angen-angeno sira ana hadzal ahwala ing sedene kilah pira-pira tingkah wal af'al pira-pira penggawe wal irading dalam mengo berpaling anid dunya saing donya wa tajarrudilan mligi lillahi karena Allah azza wa jalla. Hal yusmiru iku ana toh ngetokaken buah ing hadhihi mujarradul ilmi apa mligine ilmu bi furu'il fikhi lan pira-pira cabange ilmu fikih min ma'rifatis salami sing ngerteni ilmu pesan memesan. Salam itu cara saiki sampean gawe iki lho Bu, HP iki lho ya. Nek cara biyen ngarani ilmu tempah. Salam. Jual beli tapi lewat pesanan. Saiki sampean wis langsung. Apa ngarani iku? Sing COD iki apa? Sing pesen HP terus dikirim bayar ning tempat iki apa? Ya ngono iku ya. Itu salam namanya. Wal ijarati lan bab sewa menyewa, wal dihari lan sumpah dihar, wal ila ilan sumpah ila, wal li'an lan sumpah li'an. Ayusmiru atau ngetokaken buah ing hadi ilmun akharu apa ilmu kang liya a'la kang luwih luhur wa asyraful lan luwih mulya minhu tinimbang ilmu fikih. Jadi wingi dipun terangaken tentang zuhude Imam Ahmad bin Hambal lan Imam Sufyan As-Tsauri ya, dalam berperilaku, bersikap dan berpaling dari dunia, hanya melulu meligi murni karena Allah Subhanahu wa taala. Itu dalam beramal, dalam berkarya, menulis karya-karya ilmiah, kitab-kitab sing dadi pedoman ilmu fikih maupun yang lain-lain. Wangdur lan ningalana sira ilal ladzina marang ake idda'au kang padha ngaku-ngaku. Sapa alladzina aliktiteng manut biha ulai klan pira-pira klan mengkono-kono biha ulai klan pira-pira imam. Asdaku asadaku ana ta padha bener sapa alladzina fi da'wahum ing dalem pengakuane alladzina. Lah saiki kathah wong sing ngendikan-ngendikan mengikuti imam ini dan imam itu, maka dilihat apa hanya dalam segi omongan saja, apa betul-betul mengikuti di samping fatwanya ya ilmu-ilmu yang telah diajarkannya. Itu awak dhewe melu tenan apa mung melu-meluan. Nggih. Ya, tidak hanya dalam segi ilmu fikih tapi dalam tasawufnya ya, zuhudnya, waroknya. Itu kemarin diceritakan Imam Hambali maupun Imam Sufyan As-Tsauri. Jadi Imam Sufyan itu biyen nyun sewu alim kok dijuluki As-Tsauri gara-gara namung sepele cara sampean. Tapi cara bangsa ulama biyen barang sing gedhe.
Napa dianggap sepele nek wong saiki? Mlebu masjid gawe sikil kiwa. Sampeyan tau mikir ngono ora? Sunahe lek mlebu masjid ku sikil ndi dhisik? Tengen dhisik. Metu sikil kiwa. Lah ngono. Iki mlebu gawe sikil kiwa. Anjene sapi jare ngono. Dilokno napa? Sapi. Jadi akhirnya terkenal Sufyan As-Sauri. Jadi ninggalno biyen ulama biyen ku ninggalno barang sing sunnah senajan cilik iki wis dinilai. Saiki lho kok barang sunnah, barang sing haram-haram dilanggar wis biasa ya. Wis ora ana wong maido. Soalnya apa kabeh wis melanggar wis ora ana maido. Tapi inilah ulama-ulama kita dulu, ulama-ulama salafus sholihin. Ya, ulama-ulama salaf, ulama kuno sing sholihin sing soleh-soleh. Ya mila nggih monggo diikuti nggih ilmune, perilakune. Mengapa kok harus diikuti? Karena beliau ini mengikuti betul-betul apa yang telah dijalankan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kailmuane oleh, ketakwaane oleh, kezuhudane oleh. Wis muga-muga awak dhewe masuk gak iso 100% ya sithik-sithik, sing penting istiqomah. Syukur muga-muga iso kabeh alhamdulillah. Dene urung pokoke belajar. Belajar nggal titik. Wangel wong swarga teh gak angel. Neraka gampang ya. Nek neraka niku gampang. Delok ae orkes bendina wis teko nggen dhewe sampean. Ya, tuku bir bendina teko ngene bisa nek neraka gampang. Tapi nek swarga melalui apa? Melalui nglakoni napa sing dilakoni kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intaha wastutuk kalamul Ghazali pada Imam Ghazali fil Ihya dalam kitab Ihya. Wa qad jama'a lan temen ngumpulaken ba'dhum sapa sebagian ulama tarikh wiladatil a'immah ing sejarah lahire pira-pira imam al-arba'ati kang papat wa mautim lan sedone a'immah wa miqdari umri lan kira-kira umure a'immah fi qaulin dalam dawe ba'dhum tarikhu nu'man yakun saifun sato wa malikin fi qati jawfin dubito tarikhu nu'manah utawi sejarah Nu'man yakun ikuti nemu apa saifun pedang sato kang nyerang apa saif wa malikin lan Imam Malik fi qati jawfin iku ing dalem fi qati jawfin dalem megot weteng dubito den pelanggiri sapa Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i sinun iku tawi negara Cina bibirin kelawan kebagusan nidun iku serupa wa Ahmad lan Imam Ahmad bisabki amrin sebab ketelanjure perkara jaudah fahsib mongko milang-milang sira ala tertibin nadwi syiring atase urutane dhaldhami syair miladum ta milahire a'immah famautuhum nulis sedone a'immah kalau umriku kaya umure a'immah. Jadi setelah diterangkan perilakune dan keilmuane ulama-ulama tersebut, maka sebagian ulama ada yang mensyairkan tentang kelahirannya imam-imam 4 tadi dan menerangkan wafate dan umurnya para ulama yang disebutkan di atas, yakni a'immatul arba'ah, Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Lahir Imam Abu Hanifah yang di situ disebut Nu'man yaitu tahun 80 Hijriah ya. Jadi lahir Imam Hanafi itu tahun 80 Hijriah. Wafate tahun 150 Hijriah juga tahun 150 Hijriah. Jadi masih dekat sekali dengan masa kenabiannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi umur 80 Hijriah. Ya sik cedhek mek Kanjeng Nabi cedhek banget. Semua sik kacek 80 niku 80 tahun. Sedone
tahun 150. Umure Imam Hanafi niku 70 tahun. Ya rada sepuh. Jadi Imam Hanafi yuswane niku pinten? 70 tahun. Imam Malik lebih muda lagi, yaitu lahir tahun 90 Hijriyah. Kalau Imam Hanafi tahun pinten? Lahirnya tahun 80. Sedone umur sedone 100 tahun 150, umure 70 tahun. Imam Malik lahir tahun 90, sedone tahun 179 itu wafatnya Imam Malik. Umurnya Imam Malik berapa? Yaitu 89 tahun, sepuh banget. Imam Malik. Kalau Imam Hanafi tadi usianya 70 tahun. Imam Malik ini gurunya Imam Syafi'i ini 90 tahun. Niki sana sing 90 no dereng nih. Jenengan pun dereng. Dereng nggih. Wis ketok tuwa kabeh ini. Nggih. Dereng nggih, muga-muga kaya Imam Malik rada sepuh ngono cek, rada akeh amale nggih. Mugi-mugi mawon barokah. Jadi lahir Imam Malik tahun 90, wafatnya tahun 179. Usia beliau 89 tahun. Sekarang Imam Syafi'i ini lahirnya tahun 150. Tahun pinten? 150 Hijriyah. Wafatnya tahun 204. Wafatnya tahun 204. Usia Imam Syafi'i hanya 54 tahun, masih muda. Nggih. Kula 53, Imam Syafi'i 54. Dadi kurang 2 tahun kas. Jadi ya muga-muga dawa wae, tapi ora ero awak dhewe iki sing jaga awak dhewe iki namung ngajal ya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna wa la yastaqdimun. Dadi nek ajal teko iki ya gampang, ora banjir kelelep mati ngono ae silang. Lha kudu sing nyedhek kalih Gusti Allah, cedhek kalih Rasulullah. Caranya dek kula lak mun matur ngene sing kathah-kathah maca sholawat. Kula teng SMP Islam lak mun matur sing kathah maca sholawat soalé kathah musibah. Sik ngomong oleh pirang dina wis banjir kabeh tinti sak. Nggih. Malang 8 kecamatan, Blitar, Trenggalek, Tulungagung, Ponorogo. Engko pas mandi tenan jare wong Malang. Nggih, Blitar dadi loh, Tulungagung dadi aku wedi ku nak pas mandi tenan ngono, muga-muga ora. Muga-muga selamat sedaya nggih. Paringi sehat sedaya, selamat tepi saking balak lan musibah. Mugi-mugi dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang halal barokah. Kula nggih mikir ngoten niku. Nggih, wingi udan ngoten tok mun putih-putih banjir. Alhamdulillah panjenengan diparingi selamat. Tapi ya kudu ndonga terus selawat sing akeh. Soale apa? Umur kali seco iku buntu ya teko kene ya. Kula pila tengene nate ngomong kali tiyang panjenengan iki tahun awal-awal bahas banjir, cerita panjen mboten mungkin tat banjir. Lah napa lah kali molek mlaku, kali berantas mili, kali sukun mili, kali metro mili, dadak jebule kali seco buntutan apa kae? Barongan ngono banjir. Lho, banjir. Dadi Gusti Allah niku nek gawe apa-apa iku gampang. Dadi polane sampean kula njenengan ndonga dhateng ngersane Gusti Allah. Cek selamat kabeh wong Islam sak donya diparingi selamat kabeh. Ngoten. Pun teruse dados lahire Imam Syafi'i niku tahun 150 Hijriyah.
Wafatnya tahun 204 Hijriah. Beliau usianya hanya 54 tahun. Ini muga-muga kula sedaya kena barokah Imam Syafi'i. Senajan umure titik tapi barokah ilmune Imam Syafi'i sampai ila yaumil qiyamah. Sampai sakniki wong kangelan golek hukum madosi dawuh Imam Syafi'i. Ana teng fikih-fikih niku nek bahsul masail niku kepanggih sedaya. Ini pendapat siapa? Oh, ini Imam Syafi'i. Ini pendapat siapa? Ini Imam Maliki. Ini pendapat siapa? Oh, ini Imam Hanafi dan Imam Ahmad bin Hambal. Nggih. Nah niku balane enten kitab fikih disebut Madzhabul Arba'ah. Itu pendapat-pendapat Imam 4 ini tertulis dalam kitab fikih namanya Madzhabul Arba'ah. Itu hebatnya ulama biyen. Karena apa? Saking ikhlase, saking zuhude, saking waroe. Jadi masa wis pirang ewu tahun Pak, sampeyan hitung niku. Tahun 204, saiki 1444. Sampeyan hitung. Imam Syafi'i ini lho, sampai saiki berarti kan 1000 pira Pak? 1200 pira iki? 1200 tahun Hijriah kan 1444. Dirongi 204. Jadi wis 1200 pira? Pinten? 1240. Nah, 1240 tahun yang lalu. Wah, itu ilmunya sampai saiki sik manfaat. Luar biasa. Niki monggo didelok. Didelok. Apa sing garai ngono iku apa? Ngono. Nggih. Sing garai iso manfaati koyo ngoten niku dimulai dari makanan. Nggih, makanan bapake nemu buah mawon kadung dicokot digoleki sing duwe sing napa perlune kepengin nyuwun halale iku bapake. Anake ya ngono, krungu mulang Imam Syafi'i. Begitu mulih ingin sowan menghadap ibunya, atek mulih nggawa sangu bayaran, wis disiapno gepuk. Disiapno apa? Gepuk. Sehingga akhirnya Imam Syafi'i punya uang bayarane mulang ku didumno wong kabeh, sedekahno kabeh. Mulih wis gak nggo dhuwit blas. Ibune koyo ngono, dadi anake hebat. Sampeyan kerja ke Amerika kono mulai ra nggo dhuwit, gepuke apa tambah dilokno apa tambah seneng ibuke. Ngono walikane saiki. Wah, iki bocah ora pinter blas iki ngono ya. Niku wong sakniki ya, ibune Imam Syafi'i mboten. Jadi jangan bawa uang bayaran mengajar. Kon kekno kabeh, sedekahno kabeh. Saiki karepe ngajare didik bayarane akeh. Nggih. Ono kena sertifikasi. Waduh wis umek ambek sertifikasi tok. Muridé mbuh ra roh. Wis pokoke nguber sertifikasi. Niku tiyang sani. Mulane wis ngono iku. Begitu pensiun wis ora dikenang blas mbek murid-muridé ya. Tapi nek wonge hati-hati masa sampai mati sik dikenang ambek murid-muridé difatihai. Nggih, kula ni tahu cerita, bapak kula nggak ada guru jenenge Mbah Rais. Niku guru SD. Dadi zaman biyen niku ora pati akeh guru, dadi ngedekno SD ku ya tanahe dhewe, omah-omahe dhewe, dibangun-bangun dhewe mbek masyarakat. Terus marut diulang ya. Tapi tiange ikhlas, ya ora ono bayarane. Sampai kula waktu alit Mbah Rais sik sugeng niku kali abah kula mesti dijaki silaturahmi. Ayo le. Silaturahmi ning Mbah Rais. Sinten, Mbah? Gurune bapak. Dadi nek riyaya dijaki kabeh anane. Saiki ana ngono iku. Blas gak ono. Apa ya sing dipikir iku ora manfaate ilmu saniki dipikir iku fulus tok.
Ya ora kabeh tapi rata-rata. Rata-rata. Kawan ikhlas iku wangele pol. Dadi akhire ya wis ora patek dikenang. Nah niki introspeksi diri. Ya ora kabeh ngono tapi akeh sing ngono. Dunyane mun berubah. Mun saniki sedane sinten wau lahire Imam Ahmad. Imam Ahmad itu lahir tahun 164. Jadi kalau Imam Syafi'i tadi pinten? Lahirnya tahun 150. 150 niki 164. Berarti kacek pirang tahun niki? Kacek 14 ya. 14 tahun. Niki muridnya Imam Syafi'i. Jadi terpaut hanya 14 tahun. Kalau Imam Syafi'i dan Imam Malik, lahirnya Imam Malik tahun 90. Tahun 90, sedone tahun 179. Lah Imam Syafi'i guru dengan Imam Malik ini usianya baru 13 tahun. Tapi sudah hafal Quran, hafal hadis yang ada dalam kitab Muwatta yang ditulis oleh Imam Malik. Berapa juta hadis itu? Berapa ribu hadis? Itu Imam Syafi'i pun hafal. Kemudian Imam Syafi'i dua murid jenenge Imam Ahmad bin Hambal atau yang kita kenal dengan Imam Hambali, lahir tahun 164 Hijriah. Wafatnya tahun 241 Hijriah. Umur beliau berarti 77 tahun. Usiane 77 tahun. Jadi luwih napa? Luwih sepuh murid dari bang guru deh. Niki ulama madhab 4 yang perlu kita kenali agar supaya betul-betul kita saged napa mengikuti apa yang telah diajarkan oleh para ulama pendahulu kita semua. Lama anha semangsane rampung al kalamu pembicara teng rembug ala bayani fadilatil ilmi ngatasen rangken utamane ilmu wa alamati alimil akhirati lan pira-pira tanda-tandane alim akhirat hassa moko nganjuraken sapa kenadim ala ta'allumil ilmi ngatase ngaji ilmu alladzi ya ilmu yudri juga kang ngunggah kenapa alladzi sira fi zumratim dalam golongane para ulama faqala qadaw sanadim fata'allaman monggo ngaji temen sira lillahi karena Allah taala. Setelah bab menerangkan tentang fadilahnya ilmu dan tanda-tanda ulama yang tujuan hidupnya adalah untuk akhirat, maka kita dianjurkan, kita dihimbau untuk ngaji ilmu sing dadekno sebabe napa ngunggahaken derajat kula nyen sedaya dadi golongane pengikuti para ulama. Wasiqal ladzina taqarrabahum ilal jannati zumara. Dadi kersane dadi golongane wong sing niku. Faqala fata'allaman lillah ngaji yo temen krana Gusti Allah. Ya ning ngersakaken sapa kinadzim in aratta lamun ngarepaken sira mulkad darani ing kratone desa loro wa azzahumalan mulyane daraini. Fata'allam mongko ngaji sira lillahi krana Allah jalla khalimu agung. Jalalu apa sifat agunge Allah. La li ghairihi ora krana liyane Allah min masalihid dunya sange pira-pira kebagusan donya ilman ing ilmu yan fauka kan manfaati apa ilmu sira fil akhirat dalam akhirat. In aradta mulkad daraini nek panjenengan sedaya menginginkan dua kerajaan fid dini wa dunya dunya lan akhirat min masolihid dunya ilman yanfa'uka fil akhirah, maka fata'alam lillah nek kepingin mulya dunya mulya akhirat maka belajarlah ngajilah yang tujuannya hanya karena Allah jalla jalaluh
la li ghairih, bukan tujuan selain itu, yakni tujuan dunia misalnya begitu. Betul, tapi tujuan kita adalah meraih ilmu yang sebanyak-banyaknya yang manfaat, sehingga ilmu itu nanti akan mengantarkan kita semua di akhirat, termasuk golongan zumratul ulama, golongan para ulama. Wa huwa ilmun nafi' alladzi ilmu yu'rifuka kang meruaken apa alladzi sira haqarata dunya ing remeh terendahe dunya wa ahlialan ahline dunya wa ukalan ngajak-ngajak swaladzi sira minat dunya sing dunya ilal akhirati marang akhirat. Kemudian ilmu sing manfaat iku napa? Ilmu ingkang ndadosaken sebabe kula njenengan sedaya mengetahui bahwa dunia ini sesuatu yang rendah menurut Allah. Kemudian saged ilmu sing iso ajak-ajak kehidupan dunia ini digunakan menuju kehidupan akhirat. Ya, jadi sampean mboten usah bingung golek ilmu sing aneh-aneh, wis pokoke anggere ana kiai kok mulange iku ngajak apik urusan akhirat. Nggih. Diweruhno teng pangeran. Diweruhno akhirat. Diweruhno nek donya iku menurut pangeran niku mboten bernilai. Terus urusane ngoten niku berarti ulama niku adalah ulama akhirat. Tapi nek dibahas iku sing macem-macem. Oh, sampean monggo nderek kula niki engko nek iku saged niki. Niku oleh dhuwit sak menten kene. Misale ngono iku wis aja melu-melu. Apa Tiwas kok Dimas Kanjeng niki lho ya sampe kandhani sampean. Saiki muncul sing ngono-ngono iku dadi urusan-urusan sing ora jelas. Tapi wong Indonesia iki duka kok gampang tertipu. Ya mudah tertipu. Ya ditipu ana pohon mas melu, ana Dimas Kanjeng melu, ana apa maneh ngono wis melu. Jadi monggo mempelajari ilmu yang mengantarkan kita dari dunia ini dibekali ilmu, kemudian ahli ibadah dan akhirnya menuju akhirat. Ilmu sing duduhno ngenalno dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang mengenalkan kepada Rasulullah Muhammad SAW. Niku mawon nggih. Nek ate niku berdhuwit namun nyuwun sewu, awake iku umure wis rada akeh kabeh. Wis ana sing 70, wis ana sing 60. Ate nguber mbok gawe apa maneh. Nggih, misale wis umur 70. Sik bingung, ora tau ngaji, ora tau salat, golek dhuwit tok. Nek wis entuk terus gawe apa? Terus entuke ya sak pira. Wong golek mulai cilik sampai tuwek ora oleh akeh apa meneh mok diluk ngono kan ya, oleh didik. Ya apa sing wis oleh niku mawon dimanfaataken, disyukuri, golek maneh alon-alon tapi aja ninggalno ibadah. Ngaten nggih. Yang penting niku nggih. Terus monggo kula nyedaya taqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga besok sawayah mati niki wau fi zumratil ulama is-sholihin. Kula nyedaya muga-muga di golongno kalih golongane ulama-ulama sing saleh min ahlil jannah. Nek ngurusi donya mboten enteke. Apa meneh politik wis ora enteke. Sampeyan dadi pejabat saiki kurang 2 tahun niku wis umeke gak karuan. Nggih. Sik dadi misale dadi wali kota, sik dilantik tahun 2020 wingi ngono. Begitu mari dilantik iku wis umek mikir tahun 2024 25. Saiki delok YouTube ning TV ribet mawon. Nggih. Gak ono tentreme. Donya gak ono tentreme. Apa begitu presiden mari dilantik iku wis bahas pemilu yang akan datang, 5 tahun yang akan datang. Jadi Masya Allah.
Wis enak ngene ae, mangan mbek iwak asin adem-adem enak. Ambek sambel pokoke pedes ngono lho wis ngeses enak. Ya. Pun, ngisakno dereng. Kirang gasal menit sak menten mawon riyen ya. Budi wa dzalika li annal alim niku santitani halaman 95. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil hamdan yafin kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultanik. Allahfir lana dzunubana wa kafir anna sayyi'atina wa tawaffana abrar. Allah tim lana bil iman, Allah tim lana bil islam, Allah tim lana bis sa'adah. Allah tim lana bi husnil khatimah. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka samdu'a. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika minan nar. Allahumma sallimna min afati dunyal akhirah wa fitnatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.